balik ngarit lumayan itu kerubunan di sayur dong singkong lah ya lumayan dong singkong ya kan nenggo sayuran untuk suket untuk kerubunan lumayan. Dek Kan, ngapa kuwi? ya iki sak anu apa iki lho. Oh lah iki untuk kerubunan ki nah dong Yo singkong. alah, kowe iki goleki godhong boden wae iki lho. Disayurke genah ora mbok pangan jere manjeremu kaya wedhus. Iki malah tambah goleki godhong boden meneh kaya ngene digo balik. Lah piye wong eneke wong sekalian karo ngarit emene emang dadi Kok lek disayur lek ora mbok pangan, ya iya jane tapi ya piye meneh. disayurke malah mlayu nang kandang wedhus sawar karo wedhus malahan ku lek tak sayurke meneh kowe engko mlayu rono meneh sawar karo wedhus meneh lho. Iya, wis ana aku juga madang lah. Ngeleh iki wisan. Ah, disayurke kaya ngene ngomel opo ora kengko. Ya, Nah, yang ini pas iki. Yo ala iki malah sayur gedek, yo mendingan dong singkong mo. Lah piye sayur iki? godhong boden awor wedhus. Disayurke bung jere ngarani sayur gedhek. Tah. Tapi itu kok iki ora dipangan kok dadak Iya iki wis ah sido madang aku lah. iso malah wis madang iki lho. Ya, Lah mak ya, iki. kok sayur enak-enak kaya ngene kok sayur gedhek kok enak. Malah kaya apa pokoke. Ya, Gedek meneh. gedhek lho ya enak. Gedhek kok jajal-jajalan di sana. Wah, enak. Wis enak. Wis kena entek nih. Iya. Aku Enak kira banget. godhong wedang iki. Oh. Mawar godhong wedang. Enak. Aku jipuk panganan. Jipuk ning ngomel wae. Gedhek karo mangan kok enggak.